Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal petani Desa Dermojayan, Srengat, Blitar, Jawa Timur. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmatnya. Kula ndalah jenengan diparingi kesehatan dan keselamatan. Mugi-mugi Gusti Allah maringi kita sedaya rejeki ingkang kathah lan barokah. Mugi-mugi penyakit corona segera minggat dari bumi Dermojayan, terutama bumi Indonesia tercinta. Dan harga cabai keriting, cabai rawit, bawang merah, dan lain-lain harga semakin meningkat supaya taraf hidup petani semakin baik dan urip mulya, lur. Nah, pengen opo-opo keturutan. Pengen motor anyar ndang iso cukup iso keturutan. Nah, iki lur. Iki posisiku di lahan campur sari, lur. Ada bawang merah, ada cabai keriting, ada iki mau ponjo cabai rawit, lur. Iki cabai keriting lole tumpang sari dengan cabai rawit. Cabai keriting umur 40 hari setelah tanam, terus iki ditanemi cabai rawit, lur. Cabai rawit jenis lokalan, binih celetetan sendiri dari pembibitan Bapak Heri, Desa Dermojayan, Srengat, Blitar, Jawa Timur. Perawatan Kang Bahrul, Indonesia bagian selatan. Iki petanine Kang Bahrul, Desa Dermojayan, Srengat, Blitar, Jawa Timur. Lah sik perkenalan kok wonge. Lah iya ora apa-apa, kowe kan yo termasuk pemula. Lebokne. Iki bawang merah usia 40 hari setelah tanam, 40 sampai 45 kurang lebih, lur. Jenis bawang merah tajuk Thailand Nganjuk. Iki lur, bawange merah ijo royo-royo, tapi pucuke ya rada enek sing kuning titik, tapi ora masalah kuwi. Heeh, pokoke ora mboler. Pokoke bawang merah jenenge tajuk ya, lur. Thailand Nganjuk. Winih siap tanam 50 sampai 55 ribu. Upama sir nandur pesen nyang rene ya ora apa-apa. Digolekne. Iki lur, tanamane cabai keriting umur 1,5 bulan dikasih diponjoni cabai rawit, lur. Wis ngono lur ya. Salam kenal saka aku ya, lur. Muga-muga tambah sedulurane. Muga-muga padha diparingi sehat kabeh. Diparingi rejeki akeh kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.